Tak sepilo ya. Iki jaran-jaran jarane Satrio Putra Kemuning. Tak kamera mburi ae. Oke. Nah, iki jarane Satrio Putra Kemuning. Tak sepilo mulai jaran sing warna abang. Iki jarane warna merah ya. SPK Satrio Putra Kemuning. Ngene iki jaran abange lah ya. Ngene iki cecetane niru teke Satrio Putra Melati Pujon. Terinspirasi teko Satrio Putra Melati Pujon. Nah, kan aku ya melok di Satrio Putra Melati ya. Nah, iki kok api ya, contoh barang kok ini. Arek mumpung keteko jaranan Raja Sakti iki. Dadilah Satrio Putra Kemuning. Satrio Putra Kemuning iku teko pundene jenenge Satrio Putra Kemuning. Iki jaran ora putih iki polo. Tuh. Iki sing gawe ukuran arek gede-gede. Oh ini arek gede-gede ngene iki. Oh iki ya. Oh iki jaran ukuran gawe gede-gede. Nek jaran ukuran gawe sing sedengan cilik-cilik ngono ku ya. Iki. Iki lho. Iki lek kate ngechat kok ngene iki iso langsung DM nang TikTokku ya. Mesti ngerti TikTok kan. Ngerti pokoknya TikTok iku lah. Iki challenge ya wis ngene iki lho. Caplokane ono 6 rek sing telu iki ndek kene sing telune sik ndek Mas Faris. Mas Faris sik di chat. Sik wakai. Nah, iki sing abang mbek sing ireng loro nang ndi, Mas? Sing abang mbek ireng loro iki isih ndek omahe Mas Osrok. Awis kuwes rek kon ngechat yan. Mane tak gorono ya. Ayo ndek Jun. Oke, jalan sing iki Jun, jalan sing putih digawe. Cek iki Jun. Ayo. Tang. Pidana Jun. Pidana. Pidana ya. Tak sepilo jaran sing warna putih. Siapa Jun? Rata muri Jun. Rata muri. Kita api ayan. Tang. Ini ah. Ini ah. Sini iki lho, Bro. Lek digawe yo pantes yo. Sing kate ngechat kok ngene iki bisa DM nang TikTok-e tak ndan. Sepilo sing warna apa Jun iki Jun? Warna abang. Oke. Warna abang wis ngene iki lho. Perampane warna abang. Lek gawe kok ngene iki. Lho. Tuh. Nah. Enak lho iki lho. Enteng. Iki gapite ya kuandel. Gapite iki kandel. Iki kuandel. Di oleh gawe menisan awet. Lah iki tak sepilo sing rodok gede. Rodok gede iki sakmene iki lho. Kode iki. Lho. Bokongku iki sik ono lho iso gawe gocengan iki. Gawe gocengan polo. Lho. Gede polo iki polo. Lho. Acara giliran ini ngene dah. Oke, nah. Tak sepilo apa meneh iki? Sepilo caplokan. Tak sepilo caplokan.
Ae. Caplokan model Anusapati ini Mbah Kin. Mbah Solikin Anusapati. Apa iki bolo? Iki teko kayu pencet iki. Teko kayu pencet tuh. Lek gawe ini tak sepilno iki. Caplokan sing cilik. Caplokan model Anusapati Candirejo ACR. Pak Warsonoan lho kayu nongko. Nah. Wah enak munine iki. Nyari lho. Lho. Caplokan model iki dalan. Sip iki. Iki barang ya model Anusapati Candirejo. Modele Pak Warsono. ACR ori. Iki teko kayu pencet barang. Lho, suarane ngono kuwi. Enak iki. Lho. Kok cara digawe ngene lho. Kayak jarannya. Ini ya. Nah, ini. Ini ya. Jin. Gak caplokan Jun. Sing cilik Jun, sing cilik ae, sing cilik ae. Ya jenah iki enggak caplokan sing cilik tur. Tak dong. Ndak tang dong. Mana. Kabotan lur arek dul. Wis. Tele. Oke, ya wis. Ini iki cemerah iki lho. Ora nyepil jarang-jarang ngene iki ya. Ngene iki ae bolo. Caplokane engko tak sepil maneh, Dik. Lain waktu wis pokoke iki rame tak sepilno caplokan sing telu maneh ya. Oke. Selamat bertemu di videoku sing selanjutnya. Sepil apa maneh iki? Caplokan sing ketelu lah urung disepil ya. Engko tak sepilno maneh. Oke, wis. Terima kasih.